Masak ayam kecap kanggo buka mengko sore, bahan-bahane ana 3 pok iwak pitik tak campuri kentang ben nglawohi. Banjur iki uyah metu garam kaldu bubuk karo gula pasir, 2 lembar laran godhong garing karo sak pok jahe, brambang bawang lombok kemiri, njur aku nggunakno kecap bango soalnya terbuat dari bahan alami. Ora usah kesuwen kakean cerigis, bumbune langsung wae diulek nganti lembut, mari ngono terus dioseng-oseng wer. Iwak pitik mbek kentange dicemplungke. Lek bumbune wis meresep, tak weni ngerti rahasiane ben masakanmu dadi istimewa. Aku selalu nggunakno kecap bango soalnya warnane pekat tur rasane pas. Mulane nek aku masak kaya ngene iki mbokku ora tak weni ngerti engko ndak mokel. Gandeng bumbune wis cemarup, iki njur tak joki banyu kobokan sak ceret. Parahan jahe uyah metu garam kaldu bubuk gula kabeh dicemplungke. Mari ngono digodhog sampai duduhe asar. Jal delengen iki mlukutuk-mlukutuk marakne luwe kaya ngene. Sampeyan ora padha pengen mokel to. Ya ampun astagfirullahaladzim. Lek wis mateng langsung wae disok ning nggon piring. Duduhe sengaja tak gawe kental nyemek-nyemek kaya ngene iki. Soale lek buka mangan kokean dudu iki mari gelis warak. Lah iki mau wis mateng kok lali urung tak cicipi. Ya wis tak jajali dhisik aja do pengen ya. Buka bango, buka berkualitas. Kok bablas tak ulu ki piye to iki? Astagfirullahaladzim, jebule lagi jam 2, tujune ra ono sing roh.